Kiri panggung mana suaranya semuanya? Yang sebelah kanan saya tepuk tangannya mana? Ngarep nganti mburi bakul melu keplok. Ngejak piye? Iya ya. Enggak tak turuti. Oke. Deal. Oke. Ojo ngisi sini aku loh. Wes sampai keleru aku isin aku. Kang, pokoknya engko nek banter grupku, kompak grupku, aku tambahi. Tambahi apa duwe wis mbok entekne iki tambahi diengkul. Ya justru kuwi. Macange Dalam. jenengan dados juri nggih. Siap. Jenengan sing tengah dados juri antarane kiri panggung sama kanan panggung rame sing pundi? Saksine Oh siap no. Oke. Dalang bagus-bagus pada prono. Ya iso to. Yo. Delon ya iki lho. Agendo deno santri lulusan Meneng sih. isi perawan durung tau ke Tak delok sih. tak rewangi sarungan gawe. Ayo. Assalamualaikum lah kok no bapak tepuk tangannya mana kiri panggung emang luar biasa ngimbang lho kompake koyok ngene. Kompak, Mas Procil kompak. Kompak kok? Kompak kono. Ngono mbok pamer niku. Delon-delonmu kudung coklat ora nyanyi blas paling ketowek. Ora masalah, Pak. Sudah siap semuanya? Ojo kalah. Siap. Are you ready? Grupmu mudeng ready mudeng. Ora. Ben aku sing kene. Ayo. Gendo deno santri. Tangannya di atas. Isi perawan durung tarewangi sarungan. Assalamualaikum Bapak tepuk tangannya Lano. Loh. Lah kok kompak ini? Kok kompak gede selendem? Ajak piye? Iya. Aku urung kok ngono kuwi. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ono ban pecah. Ya. Santai. Iso. Bisa ora? Dore banter ora nggon mudhun. Oke. Emak jedor, emak. Ae ban pecah. Ya. Banter. Uang iki mesti rezeki teko. Emak. Ban pecah maneh. Isi esok. Ora apal. Apa? Ngono kok bayaran 7.000. Lah iya, kowe apa lele? Ora apal kok 7.000. Ngono jare apal. Delok to grup iki ngene iki lho. Grup Ah iya. Grup sing kaya ngene iki lho. Iya. Meskipun diam tapi kekompakannya sangat luar Tak biasa. delok santai yuk, santai. Beda karo grupmu. Oke, santai sih, saya delok sih. Mau jawab nih. Loh, lha lagu kowe njaluk lagu apa komplit iki F. Pakai sanggup. Jaluk grupku. Apa? Loh, jaluk apa nih? Loh, aku lah lagu sembarang lagumu apa kene tak tuti iso le. Tak turutane. Kok kuat ya suara dhuwur ya. Aku remet yen kon berjuang sing penting kowe bahagia. Apal. Podo apale? Apal padha ngimbange kok. Padha apale. Ora ono sithik ora celuk Pak Purnomo lho ora sampe apal. Wong ayu tresnamu susah jroning delengan lho grup wong bagus
iki lho. Wong ayu tresna Santai. susah Ya. wong bagus Kok belempem, Cil? Mbok suwi-suwi lara untu mbok. Kok so nyanyi aja. Wong bagus sing kene lho wong wedok ning kene lho, Bos. Tinguk ra belas. Isin aku nggih grupmu mau ngejaki. Wong yo padha-padha ngimbange kok. Tapi luar gila Luar biasa, tapi kompak-kompak. tapi lah zoom penonton. Mari kita deloken ya. Di zoom tampilne ning ngonoan, tampilne layar. Deloken ya, minor. Gila deloken. Iya. Kari manis, kurang manis namyai kula. Wes ya wes, hang dipikir apa kerasa. Awas, kari manis, kurang manis namyai kula. Wes ya wes, Ang dipikir apa kerasa. Lengan grupku. Mas yo sing mburi tuwek-tuwek tapi sregep tiktokan. Jajal. Iki sing kene Mas. Kamera. Sing ngono lho. Sing ngono. Iki lho. Nah, kuwi penting. Wayah grupku kok iso malah ning kono lho. Ya, keren. Yo. Anake sapa we? Kuwi lho delon. Aku tahu ketatap ngene ku terus Leset. Hari manis, gula manis tambahi gula ngono ya. Oke, semuanya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Wes yo wes, dori mikir sing kuno. Sekali lagi. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Udang coklat meneng dikasih. Wes, ang dipikir apa kerasa. Tepuk tangannya mana luar biasa. Hadir nuwun sewu macange. Alhamdulillah menika tasakuran R3 yaitu Bapak Tony Hartono. Nah kula sing semerap niku anu Pak Dekran. Loh. Lah awakmu kok apal Pak Dekran Pak bareng? Dekran ini sing balik bendina dalane banyu jenenge. Lah iya Pak Dekran. Pak Desokran. Lah iya Pak Desokran nomor ya kran iki tunggalane adik kuwi duwe kakang jenenge Sanyo. Iki ora percaya. Lah kuwi duwe ponakan jenenge Pipo. Ora cowoket mlen. Niki acarane lah tasakuran. Wong Yes. syukuran ki kebak rasa syukur ki kebak rasa barokah lan berkah. Ah, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Ya. Wis. Artine apa? Lho golone Google mbane iya aku. Niki nuwun sewu jenengan pun matur napa dereng. Pripun? Pak Bupati Pak Yes. Nggih. Sampun ngendikan kalih kula. Nggih. Jadi lah emang masyarakat, ini kan masyarakat kabeh Lamongan di sini. Lamongan. Ayo ku hadir ngimbang. Gue pernah neng kecamatan to niki. Kecamatan. Ayo kecamatan to, neng kecamatan niki pun dawuh kali kula Mas Percil, lak masyarakat ngimbang acara ngeten niki remen saestu. Acara ngeten niki didamel benjing sing damel Pak Bupati teng mriki saulan ping kalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng napa seneng? Seneng kabeh lho Pak. Sesasi pindho berarti awakmu wis nampa DP. Rencana. Kuwi berarti tunggale umpama tembung iso balik ning alhamdulillah kula merasa bangga karena jalan-jalan Lamongan sakniki pun alus mboten kados liyen. Alhamdulillah. Diomongi kok. Luar biasa. Diomongi. Lah kok kuwi wargane kok Lho, sampean ra ro sing ning ngarep, sing ning ngarep, sing ning mburi. Sing ning mburi lho, apik Bos. Aku ngomong ngene iki sebab aku sering ning Lamongan. Sampean ra ro. Lamongan ki nek Babat. Ya. Sampean ro Babat? Enek wingko. Sampean ro denganane gawe wingko gedine sak lapangan Bos wong Babat. Lah. Mosok. Diomongi ya. Dari sapa? Jarene mbok sopir-sopir. Wong ngimbang iki lho. Wong ngimbang. Kuwi enek bayi lahir cangkeme iku rong lapangan. Wah,
Ora enek. Mangan opo le? Wingko sing sak lapangan kuwi mau. Cangkemmu. Kok cepet men to? Cepet aku. Iki acarane syukuran kula niku ngeten iki pun ningali masyarakat ngene iki pun remen. Kula teng wingking mon foto kali tiang kalih niku sing sitok enom sitok tuwek. Lho, Piye Pak rasane bedane piye? Bedane lak sing enom foto mringis sapi, sing tuwek ompong papat. Ambune Remason bisa aku jane wong iki masuk angin apa piye aku. Nek sing enom ambune Rexona Iya. Tapi niki kan wayangan seje dhewe. Benten kalih lintune. Beda. Digarap sing apik cah nom-noman ben remen lak nggih ngoten to. Napa malih niki teng Imbang tenggene Pak Kran Pak Tony Hartono. Enggak, aku koncoku Kran. Pak, aku kenale karo Pak Sukran iki lho. Lho, aku Pak Tony langsung. Wah, penak Pak Sukran. Lah kok sampe nek Pak Sukran Aku mlebu ape njaluk apa-apa dikai Pak Sukran aku. Aku yo njaluk Pak Tony yo langsung diwenehi apa-apa. Kowe ora mangan ke mau godokan ke mau. Sampeyan modar apa dereng? mau sing ning mburi mau to? Panganan komplit. Komplit. Telone atos sing ra perlu sing godhog. Kuwi sing godhog. Sing godhog kuwi. Iya, sing Wong godhog. telompuke ngono untumu kuwi lho mare sogal lagi. Untukku gagil. Tapi luar biasa. Njaluk apa-apa dikai karo Pak Sukran. Njaluk apa ae? Lho, mau njaluk kopi, kopine Pak Sukran ditokne ning mburi. Aku njaluk teh Pak Tony langsung ditokne yo. Aku njaluk sosisnya Pak Sukran. Mate panganan lho, panganan lho. Panganan, aku langsung njaluk ndok. Ndoke sapa? Ngomong ndoke Pak Tony. Ngomong ndoke Pak Tony. Mate ndok pitike Pak Tony. Ning mriki daharan sing eco niku asem-asem, Bos. Asem-asem. Asem-asem. Wis jajal weh. Wes. Piye kuwi asem-asem? Enak rasane asem-asem, enak daginge. Sak mene-mene to. Heeh. Cilik-cilik ngono to. Tapi oke. Masalahe awake dhewe ngerti lah engko wedi lak kolesterol. Iki menjaga kesehatan. Kan mangane miyayeni. Nyip Sithik-sithik sing penting entek oke lah nggih ngoten to. Niki mangke wangsul dibetani kali Pak Sukran. Gawani apa? Digawani donga. Penting, Bro. Donga itu sangat penting. Napa meleh lak niki acara kados ngeten niki sing hadir lak kathah niki. Sing dongane wong sakmene mbiyane iki Mbak sak lapangan niki. Iki kebak salapangan. Ora mung sing ndelok tok, bakul-bakul ku yo melu ndongakne. Sementing ora nek es teh lho aku lah. Aja trauma karo teh padha-padha. Padha-padha. Golek pangane. Golek pangane, tapi alhamdulillah we niki pun sakniki sedanten alhamdulillah Bu niki nderek kula sak pirang tahun le? Hah? Iku mboten pamer lho nggih. Kula mboten pamer jenenge seniman ki lak diapa-apani penggawean apa ae. Nak dilakoni kanthi ikhlas niku angsale kathah. Barokai. Niki alhamdulillah nderek kula melaku pirang tahun. Lah lagi wirang. Agek setahun lho, Bos. Iki wis tukon-tukon lho, Bos. Alhamdulillah niku Mas. Cak slentem niku. Nggih. Mulane sampean niku mangkat wayangan terus karo kene. Wah, cocok. Wis aku pengen ngono kuwi. Nggih, lah niki pun asal nggak ada mobil kalih niku. Kalih langsung tumbas langsung kalih. Slentem mobil loro. Kalih sakniki. Omongno Mas wong kene ben doro aku melu sampean niku nyetel. Iya. Mobile loro serene kirane garasine akhirnya digane dhuwur bopet, Bos. Dadi Ngomong sing apik to. Lah nyapa? Kuwi mobil anakku. Iya. Tapi kalih tenan loro. Temen duwe mobil loro. Iya, iso tak remote tok. Sementing bersyukur. Bersyukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, kebak rasa syukur bakale wong dadi sukses kaya Pak Tony Hartono. Bengi iki kebak rasa syukur nyambut gawe urung apa langsung disyukuri. Entuk akeh syukuri, sithik syukuri. Malah sing ngomong sapa sithik ya ngresula wong saiki. Tenan. Awakmu ora roh ke masalahe. Kowe wis omah-omah apa rong? Loh, wis. Omah pirang tahun? Aku wis sawi, Pak. Piro? Wis 11. 11 tahun? Sasi, Pak. Alah 11 bulan. 11 bulan ini rentan le. Wong dolan ibu-ibu yang di depan ini, yang luar biasa. Karena kan kemarin tanggal 21 hari apa? Hari Kartini. Lah iki lho ibu-ibu itu luar biasa. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang ada cantik. Ayu-ayu, Bro. Kartini ngimbang. Nggih, Kartini ngimbang niku ayu sebabe ayu apa skincare kuwi terus perawatan. Wong wedok saiki lak tanpa nek skincare lencu wajahe tamongi. Ngono kuwi kira-kira regane piro ya, Pak? Lho, aja kaya bojone iki lah tukone skincare rega 15.000 ki skincare apa ndut. Wih, beda. Kuwi berarti sing mbok sawang kur wajahe tok. Iya no, wala wanita itu dari nuwun sewu lan jenengan ningali tiang setrine saking pundine. Ya saiki wajah to. Iya no, aku kleru. Menilai seorang wanita itu ada 4 kriteria, Pak. Wah, apik men iki apa le? Ngilmune. Bojoku siji wae ora kok kowe nganti 4. Ora Mas 4 kriteria. Menilai. Oh, dalange budak iki. 4 kriteria. Panjenengan 4
kriteria sing piye? Sebagai laki-laki harus bisa menilai 4 kriteria, yaitu dari wajah, dada, perut, bawah perut. Oh. Ada 4, Pak. Wajah kuwi ibarat kota Magetan. Apa le? Makin dipandang makin bikin gregetan. Oh, iya wajah. Terus. Ya? Terus apa? Kedua, dada ibarat kota. Apa? Ibarat kota kuwi kota Surabaya. Surabaya. Tegese Surabaya apa le? Apa Mosok awakmu takon. Ora roh aku takon aku ora roh ae. Surabaya ki apa? Suka diraba makin berbahaya. Oh iya. Berbahaya. Surabaya kuwi Weteng kuwi ibarat kota Semarang. Semakin mendekati daerah terlarang. Oh iya. Lah ngisor. Nah, bawah perut. Apa? Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Apa? Sebelum tempur dilap dulu biar tidak kenduk. Lah ngawur rumah saku. Kowe pleset-plesetan kuwi. Lah kuwi wanita, Pak. Lah pria kowe ora laki-laki. Laki-laki yo ngono kuwi lho, Pak. Ora, lah laki-laki kaya Pak Sukrani jenenge kota Gorontalo. Apa? Gurung diapa-apane tela-tela. Dadi ora iso apa-apa. Lah kesel nyambut 70 ke atas. Lah iya nyambut gawe terus tapi niki lah sing penting lah niki teng mriki niku piye carane masyarakat sing hadir iki ora mikirne utang, ora mikirne mekar, ora mikirne bulanan plecet ben ora mikir. Pokoke bengi iki digawe happy, digawe seneng-seneng ora ketang sesuk mulih. Sik bayar utang. Iki ora apa-apa, ora pintere Pak Toni. Nggih. Pintere Pak Toni nyeneng-nyenengno tangga teparone lan masyarakat Lamongan dan sekitarnya. Nyenengno dono rasa. Dono weweh lagi kata teman-teman. Coba kalau kamu nyanyi sing kepenak aja nganti ngisi sini aku. Lah mau kan nyanyi bareng. Kowe nyanyi dhewe sing kepenak aja ngisi sini aku ya, Le. Oke. Tak idoni tenan kon rumah saku Sendang Rejo iki masamu ngimbang Lamongan iki. Nadane apa? Nggih nada apa musik roh ora? Lho, ngerti. Lah awakmu apa ngerti musik? Ya roh lah kayak keyboard, bass, drum. Wah piceke mripate kancane. Lah awakmu paling ngerti tok ora ngerti carane ngenggo. Ya roh no, Pak. Ngene iki apa? Gitar. Sing ngomong sapa? Apa? Kukur-kukur. Lesetan gue, bajingan gue. Yo kukur, ayo. Apa nih? Ngene iki. Suling. Salah. Apa? Tiup lilin. Loh. Lah tanganmu nyapa kok ngene? Sing ulang tahun banci yo. Ngawur. Ayo terus. Sampai ayo terus. Apa nih? Ayo, mau aku isin aku. Hah, wis. Ngene iki. Lah itu tukang pijat. Salah. Apa? Piano. Sing diomongne iki musik nyapa kok iso tukang pijet. Lah kok banci. Itu. Ya. Yo, piano. Heeh. Sik lah drum kleru enek ngene kok, Pak. Mancing karo ngedram. Salah. Apa? Mancing karo jejeg mara tuamu. Lah diasu karo masak. Lah spotku mancing didhisiki yo tak jejeg karo mancing ngene. Iki apa? Oh, alah, bedhekan ngawur iki sisi. Iki apa? Kowe apa? Ora ketok. Oh kendang no. Tung. Salah. Tung. Apa kuwi? Musuh si beras. Oh, musuh si beras. Jare sing musuh sing kita ke piye ta? Beras 10 kilo. Oh. Ya. Berarti iso tangga nada. Loh, apal aku nak nada. Coba. Solmisasi njaluk model piye? Ya. Iki solmisasi. Iki lho. Solves. Mudeng kowe pucet kowe tak jak omongan ngene iki. Iki lho, komposer, dalange komposer. Awak dhewe aja sampai ngisin-ngisine. Kudune paham ngono kuwi. Iya, solves. Njaluk model piye? Tangga nada. Tanggane ora ngerti kok tangga nada. Tangga nada piye? Aku karo. Tangga nada sing penting sakinah mawaddah warahmah to, Pak. Alah, rumah tangga kuwi kok tangga nada, aku rumah tangga kuwi jenenge. Nah. Kaya apa? Suarane keyboard ki keyboard apa? Wak iki lho apa? Wow. Aku sing gajah. Aku kan gak iso suaraku kan angel, Bos. Lah suarane kan penak. Ayo, coba. Wow. Oh, penak. Jajal kok kono jajal. Coba.
wa wa wi wa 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 wi wa wa wi wa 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 wi wa wow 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 malah koyo kucing terus lah malah koyo kucing mbok ngene-ngene kok rumah sakit bolak-balik kok iya iso sebarang nyanyi apa nadane wa wi iki lho bener iki mau wa wi jajal iki lho nada bukan nek wawi lho nada opo suarane apik jange A'udzubillahi minasyaitonir rajim Suwi nyanyi mandu ngene lho Mas kita sebagai umat manusia Indonesia yang beragama harus mengawali dengan doa diakhiri dengan doa awalilah dengan bismillah diakhiri dengan alhamdulillah ben uripe saya barokah amin Allahumma amin jamaah rahimakumullah yang berbahagia Allah Wi bocah koyo bismillahirrahmanirrahim amin ndonga nyanyi ngenteni to oh tak idoni lho tem aja anata pateye apa tikena apa dia apa tikeku apa tito apa tikut apa taye iku lho nyanyi opo kok iso apate lagu tai taimu lagu tai nyanyi liyane kok rumah aku jaman kere sambat ning koncone basa sukero kanca jiblek wae ana duit kok diemplok dhewe ngono kuwi kanca sing kepiye yo matane gak rekom lagumu gak rekom kancaku akeh lho ngono kuwi nggonku lah bar utang ngono ape utange koyo WhatsApp ndrindil basan dikeki basan disaur lah kok diblokir nggonku ngono kuwi nggonku ya ngono kok esuk dunia awakmu sing sabar nembang sing apik le timur leste masa timur leste timur tengah A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim si lagu gambus ya yo siru takbar amaril asmar bari'il ghamar hadihil mambar kuwi aku ae ora jo awakmu kacane biasane ngono kuwi nah siru takbar amaril asmar bari'il ghamar hadihil mambar dawartil fi furwil awsar mahat atari nah awakmu telat kowe tak potong 500 wow wis lunas rijik duwe lewesan jane bose kono apa kene aku wedi ning kene iki main kene nyapa kene iki lho mangane walang wedi lak diselentak ndasku aku mangan ning kono iki panganan apa to walang Mas Percil itu banyak protein tak pangan protein apa urung dimasak tak pangan malah nyelantik mban cangkemku kok makanan yang dari hutan khususnya ning kebon-kebon kuwi banyak protein kaya to walang terus ungker entung kae be aja mangan entung lha nyapa aku dengenane mangan entung awan isuk metu kupu akhire aja ya ora roh to kowe roh nah kalau roh dalange ora mangan oseng kangkung isuk metu mak keleper iso wame ning toilet aku nah kuwi hewan-hewanan lah aku mangan oseng-oseng kangkung hah isuk-isuk metu sulak ora mungkin kuwi tunggalane ngene mau ora mungkin kuwi ayo dawartil fi furwil awsar mahak atarik minu ahbar terus semuanya nyapo
Jak nyanyi. Oh iya iya iya. Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah. Manusia idolaku, Nabiullah Muhammad. Manusia pujaanku, Nabiullah Muhammad. Salawat saja. Allah yang sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja li kulli awlin minal amwali muqtarin. Manusia yang kupuja, Nabiullah Muhammad. Manusia yang ku cinta, Nabiullah Muhammad. Pemimpin di dunia, Nabiullah Muhammad. Pemimpin di akhirat, Nabiullah Muhammad. Semuanya. Allah yang sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi turja li kulli awlin minal amwali muqtarin. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Aku apa-apa iso. Iya guyon ya guyon ning kudu enek selawatan. Eling manembah mring Gusti. Lah, iki ora mung awake dhewe tok. Sinden ya digilir, yoga digilir, kabeh musik digilir, dalang ya digilir. Dadi dalang kok digilir. Oh gak iki aku njaluk sinden sitok. Sing ko Sidoarjo timbane Badok. Sing ayu. Sing ayu, oke, sing ayu. Mari ngene sing ayu, mari ngene sing ayu. Iki tak golek sing paling ayu. Iki sing kelas SMP kelas 3. Datang dari mana, Bapak? Sidoarjo. Kota Sidoarjo, lumpur lapindo sebelum tempur dilap biar tidak kendu. Iya, siap, siap, siap. Yuk kita panggilkan satu sindennya dari Guyon Maton. Yuk, bareng-bareng masih bersama Wayang CC Dewe. Nada nih. Silakan saya. Nada, pakai nada. Nada, pakai nada. Oke. Ojo lancang. Ojo lancang ret. A minor. AM, anggur merah. Anggur merah. A minor. Aku luar biasa. Suaranya seperti ini pasti ngomong apa? Tepuk tangannya mana? Oke. Lagu anyar iki, Pak. Anyar. Suwe-suwe omonganmu kok kemerutu kaya Baladewa. Gimana? Iki mesti kecepet lawang sinden iki. Aku iki Lagu apa tuh aku iki? tukang tambal ban. Tarungane tenanan lah kok tunggal tambal ban. Lagu sing liyane. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Nah, terbaru. Kang Mas kowe sing sayang arilo aku. Yuk, ngadeg, sing nyanyi ngadeg. Kang Mas Mustika. Gak situ. Iki gegeden iki. Kok gak sido piye kadung-kadung. Lah mas suarane penak, basan ngadeg lah kok kaya tong. Gak situ. Lah salamu yang nyelot dari Musirno SMP. Lho ya ora kecepet ndase. Pak ora apa-apa Pak, iki wis kadung-kadung. Iki jane sindir apa wis setruk. Kuwi jenenge Cengkoknya bos dari India loh. Tadi kan tambal ban bocor di India.
Liyane gane to lho sing cilik-cilik lho kok kuwi sik. Lah awakmu jare saka Sidoarjo. Yang dari Aduh Sidoarjo abang mana? bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Kasih effortnya saja, bisa kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. TikTok ya, TikTok bareng-bareng ya. Pak ngono kuwi imajinasine awake cuwiling Pakai gendang aja ya. Oh, pakai gendang aja, bukan? Pakai gendang aja. Tak, dang ding tak, delon kaya entung ya. Bisa kaya entung. Kontong to, keciliken. Mentok. Mentok. Iya, mentok. Iya bener. Aku tau roh iklan ngono kuwi. Pucuk. Ya iki. Sing ngarepol kayak gini. Pucuk matamu. Nesu lho, nesu. Nesu. Gendangnya saja ya mas. Tak, dang ding tak, dang Yo, aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hop, ayo raimu. Lo kok iso tak tolong. Lah jarene aku musike, timbangane ora ana musike. TikTok kan gerakan. Ya. Oh, iso ngilong-ngilong Gerane, pucuk-pucuk gerane. kan iso. Ayo. Ayo. Aku delok awakmu. Aku kaya ape nabrak truk tronton. Godi. Ora apa-apa Pak dilepet ben saya cilik. Kira penonton-penonton iso TikTok, mang jarene iso Aku ngomong isone TikTok. kariman hospital lagi gak iso anyar iki kita. Ya, Ini efeknya apa Pak jenenge Pak? Eh? Ngono jenenge apa to? Matamu. Apa statue matamu. Ono suwan iki. Kok nesu? Sindel nesuan yo. Saya kan enggak tahu jadi Saya itu enggak tahu. Ya makanya jangan maido kamu itu Loh, ya. siapa yang maida? Cek. Bahasa Indonesia kok maida kuwi lho. Tadi saya tuh dandan di sebelah sana pakai kebaya cantik kok mbok kira metu. Dalang iku cangkeme kok mentok jare aku. Lah, Iku Pak Dalang lho. mundur ngene. Mudah-mudah. Tapi tenan. Yo Ngene nek sing ngene. Tapi tenan lho. Ayo. Ya Wah, Lon, madhep rene. Bayu. Lho iya ta. Mau mundur-mundur ki ngene. Ya, mundur. Ning enek sing ngene Mas Pecil. Enek sing ngene sithik. Iya enek sithik. Iki jenenge lak jaman saiki jenenge Son Herok ya iki lele. Horek. Horek. Iso enggak? Iso, ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa, cuma kasih effortnya saja matamu loh. Desane pokoknya bermatu. Gerakane matamu. Matane dhewe-dhewe nyapa matane kancane. Effortnya saja lah kok nyulek kancane. Lah jarene matane kono. Aku yo manut karo awakmu jenenge matamu. Saking semangate. Ya semangat tapi yo gak matane kancane, Mas. Tutorial satu-satu dadi ngene. Iso. Ayo. Kudu energik lho ya. Ya. Contohnya ngene, delokna aku. Iya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Mbak. Effortnya saja. Mbak. Nyapa Pak? Oleh sebek ngalih ya. Kok iso mbok tadongi iki lho. Kita ngembes kita. Uang itu sing energik lho, Bang. Lah kowe apa kowe ya? Ngene ngene kancane kangelan gaene. Gayane mek ngene-ngene. Ayo. Aja cerewet e. Ayo. Ono es dijejer-jejer. Maksudnya? Pak Yes ndang nyawer. Nyapa to Pak Yes barang lho. Pak Yes sik dahar engko lak yo rene to. Pak Yes iku meneng-meneng iku TikTokan yo masalah kok cek enak gitu. Ayo, manut aku. Mereka ini nyanyi lho ya sing apik. Ya mo. Loh. Wah, kok Siden ngomong nyanyi ora gelem Lah lho. kan Pak Yes diaturi ngriki dipari nyanyi. Iya, mari ngene. Ayo. Lah Dekran. Ya sekali. Dekran yang ngurusi banyu. Masih Pak Desokran kuwi lho. Desokran. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah.
Asik. Bocah ki nyanyi apa kok iso gumun aku nyene kene tayu kene. Pak, ini mundur-mundur karo ngene. Kok iso lho, sembarang iso gumun aku. Suaramu penak wong lemu. Gumun aku. Jancuk. Yo, disuwi kowe. Yo. Sabar, Bos. Ya ngono kuwi kancaku ya senengane ngono kuwi. Ojo resek Wis njaluk. jane sinden apa preman kowe iki asline? Bos, Sidoarjo Surabaya ojo peno nyempelekno. Lho, apa sing tak deni? lho iso lho kono ngomong ngono kuwi. Nantang karo aku. Peno. Peno kuwi apa? Peno kuwi. Peno tak gembel ban to, peno. Supeno. Ngene lho. Supeno Jombang tembel ban to, Le. Peno kuwi kowe. Kok lha aku percil kok peno iki to. Jenenge aku percil. Maksudnya peno kuwi artine kowe. Kon ngono lho maksude. Iki ora kon. Ambek peno. Ayo. Lih, peno kuwi kowe. Lah ya iki sapa to iki? Peno to? Heeh. Lah lek rene piye? Peno. Lah ya peno-peno to. Iki goblok iki ra iso no. Nah aku tetep aku bosok kene. Aku peno, aku mbarek peno. Sik to, penone sapa? Kowe apa aku? Ayo. Awakmu Piye to penone ndi to? Jarene kono kok kene piye to? peno. Ah. Aku. Lah iya to, Peno. peno karo aku to. Heeh. Lah ya aku karo peno. Kleru, Pak. Kleru. Piye to? Peno kuwi kowe, Pak. Peno kuwi kowe. Lah ya aku penone to. Heeh. Aku ne sapa? Ya aku. Loh, aku ne loro, mau sitok jarene aku ne kene kok tambah aku neh. Nak kono sing tuwek ngomong karo aku kon, nak karo sampean peno. Kon. Nah, Peno. loh. Kon ya bener kuwi. Bener. Ya toh, kon peno. Lah lek rene. Ya peno. Loh, peno neh. Peno. Aku ne sapa? Jangkrik itu kok tenanan. Aku ya aku. Iki mulak-malik lambene lecek mari aku peno iki lecek. Maksudnya ngene lho, kene iki nak ngomong karo aku iki kon, aku kon. Anu ya bahasa Indonesia. Nah, kamu. Ah. Kamu sama saya. Oh iya wes, sana. Ayo, nadane, coba. Ayo Adik, nyanyi sing ngono. Ha. Lah. Iki lho nyang Panggah. Kowe lape bathok apa? Tok air masak. Kaya wong gering. aja. India, Mas. Oke. Nungguin ya. Ngenteni awakmu nyanyi kok. San sana na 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 san shana na na jare pawan shan shana na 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 shan shana na na jare pawan Indian titik. आकाशी कोई ब्रेन काफी मैं उसी की कविता मेरे जैसा कोई नहीं या जग पे यूं फीता छू न सके कोई मुझे छू न सके ला कोई मुझे Nyanyi lalo. iku ngono Ora usah dia lagu kene lho sing senengane wong kene lho. Wong kene sing ngerti. Apa suke sake iki apa kok Mas? sini aja Cacah yang sing ngerti Iya, lho iya, karo oke. gamelan-gamelan iki lho. Ngene iku mau barang gamelan oke, lagu dangdut oke campur sari. Banyuwangi apa-apa. Kaya greges barang kuwi mau ya. Selendro. Iya, iya. Mas, selendro. Pak Kran nggih ngeten iki lho cangkem lek mboten tindang dikai dhuwit nyalahno kancane Enake jangan asem kecaut. Napa didawakne? Enak wi. Kecut. sambel kemangi Ya. Pak Yes Nyapa to celak-celuk. Nyapa le Pak Yes lho kan Pak Yes Nggih, dari Pak Yes. Matur nuwun. Alhamdulillah. Pak Yes, matur nuwun Pak Yes. Yes Anu sing urung Pak Kran. Kok semrembet kuwi lho. Lah ning ngarepane Pak Kran bareng ora ya. Enak jangan asem kecut sambele kemani nyabane bubar nyambut gawe latihan laut tempe
ndang Kendangmu ra apa enak iki kendange. Enggak apa enak. Lah wong Banyuwangi kuwi Jember sing gedepek kuwi. Kuwi kendang Edi kuwi. Kuwi Jember kuwi. Kendang ngene iki lho. Kowe sing balungan tak warai. Aku wong Banyuwangi kan ayo. Ayo. Nono nene nono. Kuwi sing balung apa banci apa piye kok suarane? Jare balungan. Nono nene nono nene. Tak tungdelang tak. Lo le Ketong diding blang. lo le Diretak tungtok dang tong Jangan meledos. Cakepku bos. tapi enak suwi lho Mas. Bos Arif enak lho yo apa Kendangane wong enak tenan. Wis nganggo kuwi enak. Tak yes ngene. Lanjut. Cangkeme kasane muruh lho men. Tak cilik-cilik seneng. Bandinani sambel Karo Pak Yesi mung 100 cangkeme sancane bosok. Rasaku nek kendang kok iso nyapa cangkemku. matur nuwun. Urung. Nyanyi urung. Iki mau lagi percobaan. Mula bocah kok gerah dikeki mesti matur nuwun karo bojone barang dikeki ya matur nuwun. Ngono ku lho mesti. Lagi umpama. Sampai pukul sampai kolesterol. Oh, tidak bisa. Monggo sambal kemangi. Ayo, cok. Yo. Suketane dolan koyo aku. Ya, Bos. Jangan asal sambele kemangi bubar nyambut gawe nadya laut ngombe banyu kandi
yen wareng kosong orang rapi samaya kutiangane manggon ana desa nyatane ayam tetep kumpul aku nrimo watone pokok segel waras kayaku lupa dong aku ngerti sawah aku tuku bibit lan rabuke mangan sak gendinan aku sampe kemana enak apa wong urip ana ngalam dunya yen wegar kosong urip rapi semuanya kutiangane rumah lan ibune oh terima kasih mas. Oke, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Ancene Pak Yes sih bolo. Pak Yes Aku ora bolo. nang kene terus Kok gur ngarep terus lah. Maksudnya piye? Kok gur ngarep terus buri kancane akeh lho iki. Lah, iki mah diomongne Hah? khusus mburi donga. Mosok iki. kena kene mau masalah Iki urung ya. Tak menjelangan angger iso yo entuk. Tak. Tapi niki mboten ateges namung niki. Mangke kan niki wonten sinden-sinden terus Ya, betul. Saderenge niku kersane niki duet riyen. Siap. Kalih hadine. Amit nuwun sewu karena Mbak Nyiliti. Oh ya? Ini kan ada acara di Tuban. Oh, ya. Jadi nggak bisa ke sini. Oh, Mohon iya. maaf karena emang ada keperluan. Iya. Mohon maaf tadi Mbak Nyiliti itu lagi periksa jadi borok. Iya. Ya. Ini ada yang Untuk dinamakan kita. Mbak Nyipoan. Nyi. Oh, nyipoan. Iya. Kuwi apa keturunan to, Pak? Keturunan. Dadi iki gak iso omong. Dadi ku meneng ngene kene. Mari ngono nyumet mercon. Mari ngono. Sepotan. Presiden. Ben nyanyi kok mas nyanyi wong loro ya. Iya. Oke. Yuk kita tampilkan satu artisnya. Nyipongan.
kaya po no siswi. Kaya po. Kowe iki lho nyapa? Sing maca dudu awakmu lah kok. Sapa nyeluk po mas sapa? Lambil-lambil wamis. Piye to? Nuwun sewu Mbak Yu, nuwun sewu menika kan kula aturi Mbak Jenengan. Nyapa jegigis e? Kaya po sing bolak-balik. Katek sithik udele ra ketok. Nuwun sewu Mbak. Lah. Dadak diundang. Paring asma sinten nuwun sewu paring asma sinten Namanya siapa? Kenalan dulu. Kenalan Mas. Karena tak kenal maka tak cipok. sayang. Iya. Sugeng dalu. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Kati Doradori harum mewangi sepanjang hari anake Mami Susi. Iya. Kati. Oh berarti lak diceluk Nyi. Nyi Kati Mas. Berarti rawesi no kuwi. Rawesi. Nyikati sapa kuwi? Nyikati cah mendem-mendem. Kok masak ngawur. Preman apa? Preman apa piye? Tangane sampe no kiting apa piye to, Mbak? Wedok, Mas. Oh, nak wedok ngene ya. Wedok iki ngene, lanang ngene. Oh iya. Wedok ngeten nggih. Ngeten. Nuwun sewu kalian Mbak Probo tepang napa mboten? Siapa? Probo. Ya ampun. Piye? Apa haho lho. Kuwi lho karo Probo. Iki lho. Ya ampun, Prop. Mosok lali aku kancamu SMKI. Ya SMKI kuwi sekolah menengah Kejuruan seni. Tapi lo koncoku gak kaya modele mangkok soto ayam lo. Lelaimu kok kaya mangkok, Lali Mas Ge Mas, lali. Mosok ora eling aku. Sapa? Mita. Mita apa Kati? Kati yo Mita. Kok molah malih to? Nek sekolahan celuanku Mita. Miftah. Mita. Mentolo tak puluk lambene. Mita. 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 Dadi Mita. Gak lho. Mita, ya ampun, Mas. Dalam Aku rene mau keblasuk lho, Mas. keblasok teng pundi Mbak Yu? Aku mau ning goleki ning Uwot. Terus pindah saiki aku, Mas. Ning ndi saiki? Klubuk. Saiki ning klubuk kowe. Lubuk kuwi ndi ta? Heh? Lubuk. Taman Safari letter S. Ngawur karo Mas aku. Aku Ngawur ku ora enek saiki ngawur. langgananku ra roh kowe. Iya apa? Pade Paralon. Dekran, Padekran, Pade Dekran lo. Lah iya krane nek paralone. Nuwun sewu Adik. Mita. Mita. Iya labib. Angel men karo Mas aku. Lah puluken lho Nduk, nembang nggih, Nduk. Nembang. Lagu napa nyuwun sewu? Lagu apa? Lagu Statue Rajaman. Lah Gak terus zaman. Lagu Statue tuh Isu-isu sampean iki 2 tahun setruk kok ketok ngene-ngene. Kenyeh. Ya ora Mbak Yu. Nyapa aku kok macak ngene barang. Bas. Stage ku TikTok viral lo ya. Kon kok ngeremehno, Viral apa ngene iki lara kelakuan iki. Nyapa kancane moro disuguhi sanggul. Lha terus yo kuwi lho. Orang ngene lucu. Berarti iso dagel. Lah wong-wong tekon, "Mbak, kok enggak pakai tai lalat? Ini sudah pakai tai kirek." Iya. Ya iki lho jenenge tai lalat. Tai lalat, tai kira gede goblok. Lah iya tak ben mek Gedene ya. Diwenehi tali lalat kuwi ben manis. Manis. Oke. Nembang iso ya? Bisa. Mita. Mita. Iya. Nembang iso ya, Nduk? Bisa no, Mas. Karo enggak mau kamu kayak tai kire. Ora. Nembang. Iki ngene-ngene kancane Aku balik. Modele kaya ayu-ayu wong. Aja nesu. Iki kok njaluk ludrukan nuwun sewu lho. Permintane pemundhutane ludruk sarip tambak oso. Membunuh Mita. Gak gawe ngono. Dadi ludruke iki ludruk tarip tambak Oslo. Aku dandan ngene iki selentem games. Mosok nuwun sewu Mau nembang apa Miftah? Lagu kecantikan. Oke. Lagu terbaru. Kecantikan. Saya belum tahu loh itu. Saya belum tahu loh. Lagu apa kecantikan Mungkin belum tahu terbaru. kamu. Oh, itu apalagi itu siapa sih Mas? Itu ngomong aja tuh. Dalang iya ngomong Bu ae Limbo, goblok. Bu Cange. Lah meneri bisu oke kok. Dalang. Iya. Wow, seragamnya kayak seragam drum band. Matamu. Kuwi rendo yo. Rendo. Kaya brambet. Iku payet hiasan. Ngerti? Ngawur. Pikir saya kok ada mayoran.
Padha ke karnaval wae. Karnaval le. Dalang seje dhewe iki beda karo liyane. Cah Oke. kok ngono Mas. Kecantikan Mas. Lan to. Kaya entung. Masalah. Ndase ucul. Ucul ndase. Somuk. Ya kudune ya ngono kuwi, dandan wedok ya sing demes. Tak tung dendang tak ding dendang. Asoy. Asik. Kecantikan. Alon-alon Mas. Permisi Mas. Rewer-rewer ambiar. Asik. Asik. Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas. Thomas. Thomas terus lagumu ki sing duwono lho kaya iki lho lagune api-api. Aku mau lo ayang-ayang. Ayang-ayang. lagu apa arang-arang? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Arang-arang iki Mas. Ayang-ayang iki lho. Ayang-ayang cepet nadanya. Ayo ayang-ayang wong loro. Ayo, ya sing api. Rambutnya kobong. Kang Mas kowe sing sayang lali lo aku butuh kerangan Kang Mas musti Mohon maaf, Pak Yes, ada sinden epilepsi. Kowe nyanyi wong loro lho, nyanyi wong loro. Cina badi do Gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuatno ati Pak Harto. Pak Narto sapa Pak Narto kae mburi kok lho. Harto. Wes ayo. Oh, dewa ning asmara kuatno ati kawula anyang laku tresno tetane kendhat saking duka aku jati kapateni kaine tresno kang suci aku lan yen to aku siramu isih
diaturaken Cahayu Dik Selendem. Oke. Saya panggil istri saya tercinta bersama dua temannya sini. Yo, Ini kemarin juga kena anyang-anyang ya Pak ya? anyang-anyang aku sing anyang-anyang gitu. Kene bebek. Allah, bojoku Pak. Beb, bojomu bebek ya? Neng omah nyeluk mie parmi. Parmin biasa. Nyapo. Sini. Wong loro kok sirik. Sirik iki tanda tak kirik kowe iki. Lah kowe lho, malah kowe lho paling ora bojone wi. Bojoku blok goblok. Lah sing wedok kaya ayu kaya widodari. Lah terus. Lah sing lanang blekok montret. Ya Allah wong bagusnya kok kene. Aku tersayang lho. Kowe aja ngenyek aku timbangane bojomu awireng. Awireng tapi kan Kowe keliru. maksudnya tonyonane banter lho. Kowe keliru iki bener pasangan serasi. Lah terus. Lah kowe ning Blitar bojomu mau ulene Rembang. Lah, kleru. Keliru. Hah? Keliru kowe. Kleru yo jolne. Ngawur. Amin ya Allah. Enggak maksudnya kleru. Kosok nembang anu adik mama. Iya papa. Mama. Ya aku lak nyeluk mama, jane kan marpuah. Iya. Apik bojone iki nak. Sapa jenenge? Umpama nyeluk mama. Mama. Iya lah. Iya papa. Oh, dia kenane tak pangkur langsung. Nembang lagu Banyuwangi. Karena tadi kan lagu Sidarjo apa Sambal Kemangi, Surabayaan. Terus mari ngono kulon saiki etang. Aku manut sampean. Lagune apa? Bokong Semok oke. Apa sembarang aku manut. Sing enak bokong grepes. Grepes das. Iki mau ya apik kuwi. Greges kuwi lho. Oh, greges. Oh iya. Oke. Ayo. Apa? Kenceng manis. Kenceng manis ombyen iku lho. Ya bongko lho. Kenceng manis boben gula ya bongko karo mas aku. Lagunya ya, oke. Apa? Oke. Lagunya apa? Sebentar masih berbicara. Oh. Greges. Oke, siap. Iso cacahi apa? Ayo, Apa siapa iso? sing ngureng? Ayo gini. Ayo Mbak. Sini. Hari manis. Ya yang belum sini. Iki tak golekne sing iki. Oh, bokong semok. Greges. Greges. Oke. Lagune Grigis sing lagi booming. Ya. Nanti mbak-mbak ibu-ibu bisa Velocity. Velocity. Oke. Kita up di situ dari Velocity Ya. diambil sama kamera. Yuk. Oke, kita velocity semua ya nanti. Ya, Pasrah. bareng-bareng oke. Aman to Mak Cange nggih? Sekedap Aman. malih dua lagu lagi nggih. Siap.